Halo guys, selamat malam. Selamat berjumpa lagi dengan saya, Selamat Macan. Malam hari ini guys, ini adalah rangkaian, bisa saya katakan rangkaian terakhir, mulai dari rangkaian pagi tadi ke situs daerah Sumber Baru dan Sumber Agung. Sekarang kita berada di Tanah Pepunden Reco, Desa Sukorno, untuk melaksanakan selamatan. Nah, ini dalam rangka untuk nanti kedepannya adalah gelar budaya yang akan insya Allah dilaksanakan di Desa Sukorno. Oke, kita akan masuk ke dalam Tanah Pepunden Reco untuk mengikuti acara selamatan. Dan bagi yang baru saja menemukan channel saya, jangan lupa dukungannya dengan cara subscribe dan pencet lonceng notifikasinya agar tahu video terbaru saya. Dan bila suka dengan video saya, jangan lupa like, share, dan komennya, karena semua itu gratis agar ke depan channel saya makin berkembang, bermanfaat, dan dapat menghibur sobat semua pastinya. Super khusus membuat saya lebih semangat lagi dalam berkarya. Oke, tetap salam kompak dan salam seduluran Selawasi. Ojo lali ngopi biar enggak salah paham. Terima kasih, selamat malam, dan salam Indonesia itu indah. Mulai dari pagi sampai malam ini kegiatan ini guys, bersama Bapak Dewan Kesenian Jember, yaitu Bapak Eko, dan beliaunya pun bersama rombongannya juga hadir untuk melaksanakan selamatan di Tanah Pepunden Reco malam ini. Oke, kita akan ke sana guys. Kita akan masuk ke Tanah Pepunden Reco. Nah, seperti ini guys, suasana di Tanah Pepunden Reco kita, yaitu Pepunden Reco Sukorno. Oke. Sarto Poro Lenggah, Bintang Tancah, yang hormati
Yang saya hormati dan kula minangka sepuluh saking Bapak Dewan Kesenian utawi PDW supados ngekralaken kajat kaperluan inggih menika badhe nuwun pandonga mugi tansah dipun ridhoi kalian pangeran. Mungkin kesempatan nopo engkang dipun kesaken dipun seni poro lenggah engkang sami binarak wonten mriki sepuh engkang menyuwun. Assalamualaikum salam ulam jati ning dipo dipo sinten Mario melipat anak mulika kasukannya kang nuntun bul kriya bul kriya benduri arami rata sing sing ngatasen melipat anak mulika nyating kun sepuh jar sekolah rum putih rupane gure rasane tak kembang mengatun siro gondo siro roso ananing dino iki ya jam iki poro lawo ikang sami binarak rakit asam sesaji mawarni-warni rezeki seipun pangeran datang yang sari ini bumi sari ini geni, sari ini angin, sari ini toyo, sari ini gondo sari ini roso kagama sedekah maring Allah kabindo raso lola sepanget kai kang dibun bun ini pun rakit asam kaporo-poro rakitan sekul suci lambaran ulang cari caos pangabuti datang Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Rinasul Seputro sekabatipun sekawan Abu Bakar Umar Seman Said Baginda Ngali Pramilo dipun kormat mugi tansah ngayomi rahayu lujeng datang poro rawo ingkang pinara wonten mriki sepuh miwah ingkang anem daya lan ingkang sak rakit caos kormat datang sekadang poro nabi poro wali para mukmin, para swadak, para awiyak sedaya dipun hormat. Mugi tansah ngayomi rahayu lajeng dhateng para rawuh ingkang pinarak wonten mriki sepuh miwah ingkang anem dipun seseni sedherek kula ingkang sami lenggah wonten pinarak wonten bali reca mriki sepuh miwah ingkang anem pramila. Dinten akad wage kadamel wilujengan nyenuwun marang Gusti Allah mugi saged kasambatan napa ingkang dipun kersakaken wilih dinten minggu wage ngantos salamenipun dipun seni sederek kula sepuh miwah ingkang anem daya lan ingkang sarake jas kormat dateng dinten pitu penan gangsal sasi rolas taun wolu indu sekawan pasang artari wangke jabung uku naga dina ricalola jati ngarang lempang ngemban kali ngembani dateng para rawuh ingkang pinarak wonten mriki sepuh miwah ingkang anem daya sampun dipun ban dateng tengah yang bilai mungkin dipun ban dateng ke ulujenganipun ulujengi dinten akad wage ngantos sak lamenipun dipun seseni sederek kula sepuh miwah ingkang anem sedaya lan kadamel pagesanganipun sarta para lenggah ingkang sami binarak wonten mriki sepuh miwah ingkang anem wiwit dinten akad wage ngantos sak lamenipun dipun seni sederek kula sepuh miwah ingkang anem sedaya lan ingkang sak rakit koma dateng kang cakal bakal kang ikal bakal ikang bakali dusun congapan sumber baru sarto kang cakal bakal kang ikal bakal sumber agung kang cakal bakal kang ikal bakal dusun Sukorno keblat sekawan gangsal kang wonten tengah pramila dipun kormat mugi tansah ngayomi rahayu wilujeng dateng para rawuh ingkang sami binarak wonten mriki sepuh miwah ingkang anem daya lan ingkang sak rakit tas kormat dateng kaki among nyai among kang momong batanipun ingkang sami binarak wonten mriki sepuh miwah ingkang anem sedaya dipun mau dateng kawulujenganipun wulujeng awet dinten akad wage ngantos sak lamenipun dipun seseni sederek kula sepuh miwah ingkang anem daya rakitan asan mawari-mari caos kormat dateng sekataing kutu-kutu walang atau golir kemedip lir kemelip ingkang jumangkah kumrembyah kumrengkang kumlawe sampun wonten ingkang ganggur siku dateng cari sedaya ingkang poro lenggah pinarak wonten mriki mugi kawulijenganipun dipun jangkung rinten kelawan daluwe dinten akad wage ngantos salamenipun dipun seni sederek kula sepuh miwah ingkang anem daya ani kalian pangeran anggenipun ngemakempalaken sarta
guyubaken kesenian utawi cikal bakal ingkang wonten papan panggenanipun Jeng-jeng apan carta Sumber Agung carta Dusun Sukorno mugi saged makempal nyakuyung dados setunggal saged ngregengaken gesangaken kesenian Sukorno utawi kesenian sanes-sanesipun wiwit dinten akad wage ngantos salamenipun dipun jeni sedherek kula sepuh miwah ingkang anem daya lan ingkang sarakit tas kremat muli petri dateng bumi-bumi Sukorno pramila dipun muli dipun petri ingkang anyampaki maringi berkah rahayu dateng sedaya pinarak ingkang sami pinarak wonten Dusun Sukorno mriki sepuh miwah ingkang anem dipun seni derek kula ingkang sami pinarak wi dinten akad wage ngantos salamenipun dipun seni sepuh miwah ingkang anem daya kula kinten campun cah sarta sampun cekap panggen kula ngekralaken kirang tanduk kula mugi saged mapan piyambak-piyambak dene sedaya sampun dipun kurmati ngandhap sinangga kodrat nginggil pinayungan Allah mugi kinabulan ingkang dados panuwunipun sarta para lenggah ingkang pinarak wonten mriki sepuh miwah ingkang anem sedaya dipun seni sami pinarak wonten ing mriki sepuh miwah ingkang anem sedaya lan mbok pilih wonten kekirangan sarta kelepatan kula kula minangka kangge lantaran kula nyuwun pangapunten ingkang agung sarta sanak mulekat yau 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 ngarepem calep diridhoi dibarokai al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin ya kana butu wa ya kana stain ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya rabbal alamin akhiru salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mengheningkan cipta mulai Allah mugi kesempatan dipun ridhoi kalian pangeran wassal akad wage ngantos salamipun amin laum al fatihah amin iya benar itu ya amin wah cekap lah monggo kalajengaken mbah njenengan kalih derek seni budaya nyawijaken napa ingkang dados oleh saking naluri Sumber Agung kalian Sunatan monggo Pak Eko monggo
Thank you.